setunggal. Nakula iku anake Pandu sing duweni rupa kembar. Sedulur kembare yaiku Sadewa. Duweni pusaka yaiku Tirta Manik. Nakula satria ing bumi retawu. Nakula duweni watak bekti marang kadang sesepuh. Kali Sadewa. Sadewa iku anake terakhir saka Prabu Pandu Dewanata. Sadewa duweni pusaka yaiku Manik Tirak. Sadewa satria ing sawo jajar. Sadewa iku paraga wayang sing tekti marang kadang sesepuh.